Jane bocor teka-teka janjian jam 7 ngasih jam 09.00. Ngasih kecut meh. Jan duwe temen. Kok mang digol? Kayaknya biek temenan pindahan apa nggak unitas barang? Rantau lah ya, karena di kuli malah ora tangi-tangi ya, janjiannya jam 7. Wong kuli turunin blawur ya, jam semenar tangi. Udah aku ingin ditakoni jere iso tangi kasik. Parani bae duprak-uprak, nek ora duprak-uprak ora bakal tangi ora cakae. Ya kayane parani belah. Oh, parani bae. Aku tak tuan sih lah. Bol. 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 Yo ampun ning gane ya ben wis runtangi beber ben jam aja. Ampun. Ih, ampun temen ya. Siram. Siram ki belah. Tangi. Saha ieu? Hah? Saha ieu? Ngapa jadi lah golah? Bocah enggak janjiannya jam piro runtangi tangi ke jam 09.00 ge. Janjian jam 7. Sebenarnya Dewi siar mung dia. Ya merantau lah. Oh, bingung. Oh iya jam sangat. Bocah itu udah belungan makanya jangan kelekan. Kalen alarm kuwi ora muni. Kon, apa? Ayo kemana temen kuwi ngunggol kayu tok kowe nganggo jas sembarang. Gue sih mending aku nganggo jas sih gelem ngarak kayu daripada sing nganggo jas tukang mangan duit rakyat. Mau rapi ya. Kayak jerek. Bagol karo ini arep merantau apa ya? Iya wingi ngomong iya merantau jarene. Apa jam semene sentuk tiket? Alah jurnal bae ku tuli balik maning ya kae lah kaya ora ngerti bae jam semene ora mungkin neng tiket lah. Oh, bocah makan mimpi basah ya yuk makan. Kondisi guna alarm baru ora muni ku. Lah, betulan mimpi basah kowe. Pikiranmu baik. Sini bisa ora ya? Ya ampun, tiketnya bisa. Ayo ndang mangkat gage nganggone. Oh, wong gua sing rainan buru-burunya. Rupak sisan. Yo, ndang. Sini tinggalan bis ora bisa merantau mau. Bol. Nene gane. Ayo ngoyo temen. Apa jadi cowok? Bocah celuk ket mau ora ning blas. Alah iku wis biasane cowok biasane diceluki ora ning bablas kowe. Ora Bablas. melu merantau maning bol. Ah, males mantau maning pada baik duwe karo nang kene. Kurake pas mene bali tok, nang kene seminggu yang linting maning. Kuat tetanggane krungu. Kayo ora bae. Yo ngeri wae ge ora pinggir Mas. Mikir lagi mar, coba banget ya. Mungkin ngerti raine rika padegan raine jomblo lah. Anggite dalane ninimu apa ge? Sih, Pinggir. suasana yang minggir lah. Kayak mbok temen lah, mbek gini ngomong. Udah celik. Ngomong cek dengkul kan, mana pada gunya. Aduh. Terus kalian minggir, terus ngising ya, minggir. Wis garing lewat ya. Kita semua gua. Dan gol, kelewatan meneh gol terminal gol. Ya gara-gara kowe ge, tadi keburu-buru kayak gie, Mbok. Sio wis lah yang terminal di situ. Ya yuk jalan dulu iki. Waduh gol. Karena bis gol. Ya gara-gara kowe ge.
tangi dablongan iki mbok puteran bis kae. Jan, terus kepriwe Mas ya dhewe karo merantau ke Jakarta mlaku? Ah, sembulah wis bali-bali lah yo lah. Jan, Ngusen nang bis ora. yo. Oh iki. Wis tuku tiket. Bisa mangkat. Wah, tangi be awanen. Ya kepriwe meneh gol jenenge kerainan kok. Mesti ge dibully ge. Dieceni karo caca kae. Lah wis lah karo lah. Nyong salah emang ya, dadi nyong pasrah. Jar kuis merantau 5 tahun, dalamnya selek bae kang ngene jan. Ora ana perubahannya sama sekali. Walah, aspalnya itu bukan separuh toh. Duh. Kami iki bocah siapa yang melidak temen? Iya, tumben biasanya gak cewek terus lah. Kayak bocah kayak bule kayak. Nah, abang-abang tanya nyong paham, mana mau belecit? Kayak teleng kayak kartun Oscar kayak matanya tuh sih gitu. Halo, brother, how are you? Gak nek kowe to lele. Loro lunga ge siji teka mening jan. Oke, brother. Harus sosokan ngomong bahasa Inggris. Terus mbok kecetit tukang pijatnya lagi pada piknik, orang pada nang omah. Ya wes, brother, aku balik dhisik wetenge mulus ge. Mana? Tak kayak gue. Mana? Ngado ale-ale. Gagal lagi. Tuku tiketnya mubah, bisa tag. Wis nggane gol langsung grutu bae, kocong grutu bae ket mau. Long uwa, janjane jam 7. Malah tangi jam 09.00, apa ora dablongan banget. Cuk, jangan. Los arep ngomong apa bae, kena nyong sing salah ya wis nyong pasrah lah. Iya teh ya kanca-kanca ning ngene. Sing loro lunga siji boli yo. Iya ge jan kayak ora propisan. Lah tenang ambune dodong banget. Lho. Kayak bocah loro dene merantau cepet temen ya. Makat mau masuk. Iki wis beli. Apa bisa hasil gue Kang? Ayan. Ayan. 1, 2, 3. Ayo ini kameramennya mana ini? Aku tunggu. Sabar ngespidol. Slide 82, scene 5, shot 1, take 2.
Tujuh enam sin 4 shot 4 take 1. Awas dengan kamera ya Bun ya. Saha yuk. Hah? Saha yuk. Kok ngapa jadi kok lah? Ganggu bae wong turu lah. Ker, dewek janjian jam pira? Wis jam 9. Oh, saha yuk. Hah? Saha yuk. Ngapa jadi kayak gol lah? Wes nangis tak video. Nangis tak video.